Irem. Ong. Kembang popong terate bang rayungan long ma lengkong tumalong rumambat wetian wis mukang mawur raras jane ana ngopo to Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tahu paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggret aku tengok dek kowe tengok dek langsung. Kula triemo jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togok? Lung. Eh? Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah dadak ndek pikiran werna-werna, ora usah dadak ndek penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol nggayuh wulan wuto ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk iki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung mengarep ngrembug iki janjane sepele. Nene entuk tak gagas-gagas kok saya grantes neng pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki telung dina kepungkur Jemuah Kliwon wingi. Heeh. Telung dina kepungkur. Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose, ngimpike aku. Ora. Loh, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancane urip sepenuhnya ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak imtok imbeke elek ki, aku apa piye, kok? Udu. Ora yo ngerti to aku kuwi ndek sedulur adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Heeh. Mm-hmm. Ismaya. Hooh. Ngopo Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita ning kok ora ning segara, ora ning bengawan, ora ning kali. Ning kolah. Ora. Jeneng kapal kok ning kolah ku nyocok cengelmu iki, Pak. Rasane masih tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar linite kapal nendi? Semar linite kapal ki kok ning kawah Candra Dimuka. Loh. Ning kawah Candra Dimuka? Hooh. Mongko bengok-bengok. Pendake ning wong weruh dijaluki tulung, pendake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu.
mergo wancine wis esuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingon angku do teng brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndoro dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Ah, mbaya wis gak. Ngapa tak kowe iki nganggagasi impen barang iki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tok gagas banget-banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing sam apa? Candra Dimuka. Durung rampung lek ku crita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Heeh, terus lah kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candra Dimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mespadhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nguraup. Terus aku meneng bae tak pikir-pikir kok impen kok limedeni timen. Nggo gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludangan ngabari karo aku. Wong nang jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji. Ming Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Nek nganti dulurku enek ngopo-opo ra ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nira karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho kok nek pancen pikirmu ki grangsang duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki ayo tak terke ora apa-apa ditiliki mrana kok. Barikat lambaing roto tanpa antara prateng sukune ngarga ram kang to mingal dendeng saengga praja ong dendeng saengga praja busekan kang pratangga ong dereng ngantos pariwasa mi bawacana kasaring mlajar-mlajar nenggih ki lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Poro mangono pangdas marani griya. Wah Pakde aku sing sowan wae aja kaget ya penggalimu Watogok. Yen malegak legok trembilung trembilung kang sarawita sang sarawita sabuk bandil ing om iki ora pangling ra Bagong to Pakde heeh lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Hus. Boyo sing apik nek omong apa demo ku kundang tau tate nyolong apa. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh.
Lah tuku kapan ya, Pak? Kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa to gagas. Tapi ewo, gelem po kowe? Gelem. Peken engko nek Bali gawanen. Tenan. Heeh, matur nuwun ya, Pak. Yo, ning kae ming plastik. Jame ora ubah, yo ming jam 5 terus. Oh, biar nek upama dikeprokke kowe, Pak. Wah seneng ale kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, enek ngopo wak gawe tratapan pakdhemu. Po, ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Yo, kowe matur. Kowe bakale kurang-kurang bejane kelangan nadi, Pak. Sik. Kelangan nadi piye? Kowe tak critani ya, ta tegak. Adimu Semar ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Sing gawa sapa? Ambulan. Oh, pancen tega nganu Bagong iki nek omong teng clemong ora karo-karuan. Kowe ngapa kowe? Boroken. Wak sikat sirahmu. Krujuk bensin dobong. Terus nggo klethik-klethik. Jijiki ora. Borok kok nggo klethik-klethik. Ana apa? Pukulan Bathara Manik maya rawuh nang Karang Kadempel. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel e bapakku dingonone. Ha iya, tur dasare ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para wadyabala dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ning siji ding. Sopo? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian Ranggawa Cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa dene iki Petro. Ah ya Madipati arep njabuti wong desa nggon aku sikat sike. Kalah. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa dene iki? Apa gak wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Jis Trisula. Udu, udu es. Jis. Kok es ora? Ngono Jis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggahing kayangan aja neng kene nek ditonton piye akeh. Kowe ora iso ngrekso jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni paten ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu ning ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampung kene ku arep duwe gawe mbangun desa. Weh, ngono ta. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene arep njaluk tulung karo kowe, Wa Togok. Aku ditulungi bapak digo Bali ya, Wa. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampean karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plene ngendhog. Oh, ayo. Sampean kulite bapak putihe Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh. Teleke dadi bilung. Persetan. Ndruk. Basa Indonesia ora. Ngono kuwi tulungi ya, Pak. Gong. Hei. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manik Maya. Nah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Wah? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Ngono nek mencret terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi anakku
ora gelem balekke bapak. Asli tenan, catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangmu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ewangi ning iki aku duwe cara. Carane piye? Sing ewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dulur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong kok ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarmu? Engko tak nehi daya kekuatan kowe munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Yo. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dasamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi yo sing apik-apik. Dadi sapa, Milia? Setyaki. Moh, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Wo Abimanyu. Wis ora bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang. Rekoso le ngragati malah. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengen dadi apa? Nek Siwa iso ndadekke aku, aku njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok langsung aneh-aneh, Gong. Yo ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning mboyo triyane. Ora, kok catet cangkemmu. Yo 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 yo. Yo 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 tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok ancamane ming cangkem terus to iki. Ah, piye cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera. Ayo ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis gak wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Heeh. Sedakep. Ngene. Heeh. Merem. Hmm. Melet. Ah, catet. Ya ora, ora. Rasa nggo melet, rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Ya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora, ora. Dibuat jadi anjing saja, kok. Kuwi borokan muni piye iki, Mang? Jan ak klithik ndasmu kowe. Mulung aja tok kebeda iki nek wong nekat tenan lulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong, muga-muga kasembadan panjang kamule. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmoyo sinumoyo winayu winga sepi oh. Mandi panuwuning Kelurah Togok iling-iling dewa Sang Hyang Tejo moyo mira sak ciptane dadi sak tedyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kelurah Bagong ana Raden Werkudara kaget Kelurah Togok wau. Dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gek. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Hmm. Wis. Malangkere. Tangane tumpang ke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae. Wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Apa kuwi
Mergo Durna iki arek omong ngeses e. Aku kaya ban gembos. Mades ngono. Ngono. Wah. Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngempete iki pisan. Suara wetenge. Coba digedhekke meneh. Didehemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ana nggo tak dahi du. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan yang diganggu. Oh iya iya, ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose? Kok saya sithik? Wong yo kae suwe saya sithik. Maune ngono entek yo ngono. Wah. Jlimer, jliteng. Jliteng kakangku. Kok koyone kurang gedhe, Kong? Ah, tok ese. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jliteng kakangku. Walah malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karemu. Wah. Ah, kuwi. Kuwi. Nang ngene iki mung siti. Iki soal iki wis tak klumpuke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh ketara lung ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, guys rada wangun iki. Aku aja watuk. Ngampet iku bajigur. Angel ora jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis karemu ora. Wah. Ora nrimake bono kawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Wargo ngopo to ya? Pengestono nggo aku are munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip nopo ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wegah. Sebabe nek ketemu Roro Jonggrang aji-aji ora bakal mandi. Mulaiku aji-aji ampuh. Bedoro guru. Wah. Dan angetan. Iki aku nak njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka kowe. Oh iya. Eh guys, aku rekoso iki lho awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku men Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Heeh. Bisa nek tak nggae cewek-cewek. Waduh kaya. Yo wis tak dongake. Anu weh, nekula weh, nekula weh. Oh iya Janaka, Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake.
Aku senane ora positif gonta ganti. Wis gak gawe aku nganggo Werkudara rekoso. Yo yo tak dongak-dongake lakon lho, lakon pencakam. Malik toge wes lam-lam berjiwatan boyo mira boyo ing sun-sun permak kato ejin kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya gong wes ngono kuwi wae toge pripun Ndoro? Nah, linggung ngisor togok. Aku bendaramu. Walah-alah, nggawe aku yang rekasake. Ora sangger suruh tak catut cangkem. Janoko kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai catut pambelah jagat. Pusakaning Raden Janoko togok. Nggih, pun gek minggat teng kayangan. Adik kula Semar dislametke. Iya, Togok. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ing kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae. Mbok lunga. Lah kajen ket maome. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke, borak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongaki kasembatan penjangkane. Iya Togok minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuwatir mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada Kakang Semar. Janoko mendem boy juga tengok sapi nak itu. Dandeling dandeling dandrang tak gelang suku tuntas suku. Dandeling dandeling dandrang tak gelang suku tuntas suku. Anjur tundulang tundulang terus nang tandel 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 tak tulung geng kentang dung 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 dren Rangu Rangu Yas Madreno Maweh Sukareno Nadia Nanggar Cita Wen Ungguleng Ayuta Nanggo Kondo Gusti nyuwun pangapura nunanen delanje kuplak kuntak tak kuntak tak kuntak tung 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 tung
Modar kowe bingung kabeh. Sorot lintang kangku madap tete sonyo matyo rati lumrang gandaning bos kita ong karenggiwan putian hero sang Dewi Jawa lombrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Patis manis
nyepet rasakan sama lakon nalika semanten mengker patet 6 ngancik patet 9 anglaket jenengaken lampah sangganing para panakawan nalika semanten wis prapteng wonten ing kayiwangan Suralaya kampapanaken wonten ing Bali Martyu Kunda Manik kayap sangganing para Jawata para Durandara lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun nenggih Sanghyang Jagadgiri Pratingkah katinon saking mandra lamun Cinondro ngin angin amitit milir narobaron lumrang bangsan sari ratak kusma nyasakan pasuran upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Oh.
niat langening kalanggiwan agler pandhan muncar tinon lir kekonang surem soro tetan padang pong pong ah guru wis saka jagat budal marang kayuwangen rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan sak mangsa-mangsa pancen adiku Manik Maya wis ora iso dindakake nggon munduwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentolo arep midono kelawan Semar tak ikhlasake aku rapopo ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pringapus papan pernai anakku Bagong maringno pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong lha aku ya ora lila ngono mula sing sak traju sing sak bobot nadyan sak temene bobote ora padha ning tumrap kowe yen toto anggap bobote padha antaraning Semar lan woh pertangga jiwa lan dipa nirmala aku ora apa-apa dasare aku ya wis kewawogen urip eneng jagat aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungso ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Kakang Semar piye nuwun sewu jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Marti Kunda Manik ketingalipun wonten daya ingkang amalik dateng pemanggih kula Kakang penemu sing piye ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kalan Kakang Semar krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Marti Kunda Manik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya mila sarawipun Kakang Semar wonten ing kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing kayiwangan Kakang kuwi tenan apa piye lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manik Maya mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kalian Kakang Badranaya syukur ngono dewa ngelingake marang kowe Manik Maya syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng ingkang sekawit katon nglamuk ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono syukur lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya ateges menika tasih kula warga kula piyambak ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak destun menapa menawi kula mboten maringaken pelemertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing kayiwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal pelemertangga jiwa lan setunggal jambu dipa nirmala kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing kayiwangan Kakang hatiku seneng Manik Maya ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa adil para marta yen kowe duwe wewatekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kok nyembah kowe
mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manik Maya. Kawer kenceng laru dayang pak pong syukur di. Menawi jangan dika tu mulih anget dateng Purwodo Sino. Kulon derek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketidak akan menika mujudaken satu giling kalepatan. Mila tumunten boten sios dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karangku kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten Kakang. Ah, syukur syukur. Tentreming para dewa mahanani ayeming para kawula. Rukuning para titah ing mapan wonten ing Martapada di kasinggihan mekaten Kakang Rodo. Mila ingkang saking menika Kakang sak mangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plemertangga jiwulan jambu dipun nirmala nanging klebet Kakang Semar nola gareng menapa dene Petruk ugi badhe kula sugata dedharanipun Kayiwangan jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas nola gareng dalem Pak Petruk pripun Pak diparingi pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing darep pelem pertangga jiwa jambu diponirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, awak dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dengkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Eh aja sembrono Petro pelem pertangga jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh ngoten. Kali pelem anu apa jeneng iki? Aroma manis. Wah, legi pertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertangga jiwa. Kali pelem napa jeneng iki? Pelem anu rapia. Wah, pelem pertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah, legi pelem pertangga jiwa. Kali pelem oh disipi to reng ora. Ya wis pian mangkel aku wae. Wong urung tau ngrasake kowe wae. Nah ngaten badhe kula aturaken Kakang. Iya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani, tak pangane kanthi lega-legawane atiku Manik Maya. Miat langeneng kalanggiwan. Aklar pandan moncar pong tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing Indro ulun jaluk lemertonggo jiwa jambu diponir molo engga sulun cawis saking kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan mrene Indra niki istaken dawuh paduka Hyang Adipu kula langlang ing griya mangung-mangung-mangungkong kanduan rimang lelena tanpa kandhen koten prayetno semuri resiko bali titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi ing meniko Kakang sawetawis pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala monggo kula aturi ngrahapi Kakang Semar. Iya matur nuwun. Nala gareng iki lho wis di manggake karo oh pamanmu Manik Maya. Wah
Duh, wah kuning-kuning kaya ngono to, Rok. Heeh. Jambune ya wah. Melenis-melenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan mbr rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau dicokon mak, tu embel ya, Rok. Ha iya. Aja do rebutan, aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar. Kula caosi kamardikan. Ah, monggo Kakang Semar. Dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badrana ya. Dhata laruta saking Gudha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri. Rahab ki Lurah Semar Badrana ya, Lurah Nalagaring tuwin Kulo Petro. Samyang Rahabi. Pasugatan ing ngcaosaken dening Wangi kula Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Para dening mangke Lurah Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi darubeksi wisa miwah racun ingkang niwasi. Madyaning Plemertangga Jiwulan Jambu Dipanirmala. Dupi den dahar dening para kawan. Sumerbet Kang Panon. Plak kapi dara datane Ngetpurwa Duksina. Kagiat kadrawasan Hyang Wikulan Bathara Narada wau. Panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sejaipun sampun nemut Purwa Dusina. Nanging sareng Plemertangga Jiwa Jambu Dipane ora dipun dhahar dening Semar, Nalagaring lan Petro. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwa Dusina. Aduh nuwun sewu lho, dinuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus krama kalian ingkang raka piyambak. Inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekaten kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang karya jagat dhateng tumindak paduka Adi Prami Bandhakara menika ingkang badhe nanggal sinten to Widi? Kakang Nrada, menawi niat kula pancen mekaten krana kula tida-tida menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadiwaten kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampan panjangka kula sak mangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya sayekti lega manah kula dados diwaning para dewa. Ah, panjenengan menika sarak diwaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dados pundi? Angkara murka budi candala. Ah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Nrada menika perkawis kula. Kakang Nrada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekatan anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Nrada. Indra, kula nuntun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kewis ora eling, bandanen tangane krincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cemplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Ah!
giris ati kula. Nyumuri pelampan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen Kayiwangen. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan mboten kraos. Namung bulu dhateng pepinginan ing nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen patuko badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, panjenengan angel dikandhani kok. Hei, lah pripun tadi kados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing kemalesaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged ndodo dhateng kawontenan. Ah, wis sampun. Sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selamat tanggap kok didodok iki lho. Lah. Bukulun. Kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahmakumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Bukulun. Nalikani Raen Dalu Mengagumang Sanya Medi Sira apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brodo. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha inggih, lah kok kaya ngono iki lho kok nggawa glothekan barang. Wah, lah menika pripun iki? Sampun Kakang, kula iki badhe ndangu kulub Arjuna padha kanthi raja sak praptaniro nggir Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabik tinebena ngila duni dumawaing tawang towang Pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun Wangadi Pukulun. Ya Janaka luntampa pangestu luntampanono Janaka. Kula jancang pucaking remi. Weni, weni dumawaing wijang rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya. Cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Yo Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Bukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Bukulun Bathara teko. Narada, Narada. Wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Bukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono kuwi aja bektos. Inggih. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana, Ngger. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan Bukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Nuning nggih Bukulun. Arjuna wonten dawuh Bukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita sowan ana ing Kayiwangen? Mboten wonten sebab akibat.
ingkangan jalari kula sowan wonten ing kayuwangen namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra putranipun menapa pasang giri kalersen kabuyung wonten ing kayuwangen pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang kayuwangen menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa pukulun kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing kayuwangen kenging amarga ana bab ing bakal luwun tibake kelawan Kakang Semar menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dosa wulan wonten lebeting pakunjaran minangka X narapidana kanthi kasus penusukan iki kok sajae kaya udu Janaka iki Janaka omongane kok teng plecot ora karo-karani sak penake dhewe iki menapa inggih mekaten pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru Kakang Semar ulun piji mangarsoma sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrepeketek dhateng kekejepet kula. Ora lek kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru mongko ulun nalindraning para dewa. Ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat moro Sang Arjuna esmunyo kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu boten nginten babar pisan menawi paduka pukulun kados mekaten lampahanipun Janaka kuwali raine nang kene ora ini nang kono cuma rambutnya Jawa itu digebeske pukulun menawi ditelo mekaten kula mboten narimaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarunsari budana nang ngunung juru diapunta prasanta inggih sang bujo gati inggih bujo krama kula mboten narimaken pukulun kula mboten trima menawi paduka pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna wonten dawuh yen ngono kita wani kalan panjenengan ulun mboten ateges kula badhe wantun kalan panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking anggerang-gering kautaman minggu saking dedalan kula mboten narimaken ae bener Janaka ora tok waneni kok sak pinake dhewe ora yen ngono kita wani kelan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung menika menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula-kula mboten ajri kan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Janaka pukulun sarang panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak menika badhe wonten pundi pukulun widodari iki nek yaene do kepuyuh lha nono kula nderek ora kena
kok melu yar ngopo? Kulo sampun dangu kulo mboten sumerep. Sampun wonten tigang wulan menika pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kulo dawi namung mapan wonten sak nginggil kulo mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi pukulun. Guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kulo. Mila mboten badhe wantun mejahi dateng kulo pukulun. Arjuna kulo wonten paring dawuh Jestri Sula klakon bedah dodho kita. Monggo kulo trinamakaken pukulun. Menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun ngakang Kaneka Putra. Pripun? Jestri Sula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun, panjenengan dawahaken menapa menika namanipun Jestri Sula. Jestri Sula kula mboten kraos, Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nerimaaken. Paduka pukulun tetep badhe kula ajar lekane ati kowe. Apa kowe ora kaya Pukulun Bathara Narada. Panjenengan kula katutake. Kosek to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngeleke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaido. Wis ora kena tak eleke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluk ira kok iki dewa iki ora udut. Dewa iki memangan jambu dipun para pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo iki ora. Ora jane kowe nyuwara, nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe ning kaya swara biasane. Pukulun ngono. Pukulun. Nah, candak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Ah, semu iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo kowe kan dadi kesandangane rene sing akon sapa? Ah, kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan riki dipidana ali pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak ali kakang kula, kanca kula sapa? Ah, sing ngandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber, anu. Togok. Takal lah, takal lah. Ngapura ya, anak-anak buah itu loh yang kene. Nanti tak sebut seneng. Wah lah, sing nyandangi Togok. Ya nu yo, ya nu ge. Wah lah, mula kok ya duwe kekuatan munggah neng kayangan. Pripun neng kepulon, bapak kula temu di. Bapakmu neng pinggir Candra di muka ana. Tulung ana. Di bandar karo pukulan Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Thank you.
Kakang Semar. Terus Doro kula Doro Janaka den sampeyan kok nyusul mriki? Iya, Kakang. Mergo rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal anu aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar. Yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan. Saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka Kakang, kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih. Dara Nala Garing dalem den. Kaya dibondo. Nggih, kaya kirik. Wes. Petro kowe ya dibondo. Nggih, Dara. Podho tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Garing lan Petruk kanthi kinurmatan kelinci ujul. Eh pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis iso ucul. Matur nuwun, Dara. Ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih, Den. Iya, Garing. Tiba podo-podo. Matur nuwun, Gus. Iya, Petruk, tiba podo-podo. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku, Kakang. Oh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi, hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to, Garing? Sik. Periksane Dara dalem anu opo Garing? Waduh Dara Janaka, garwane Dara Janaka sing teng Madukara pira? Uga aku nganti kesel. Malam Selasa mrono, malam Rebu digeret Sri Kandi, malam Kemis digeret Larasati, malam Jumat digeret Manuhara, malam Setu digeret Sembodro, malam Minggu digeret karo si Dersono. Nggih. Minggu sore suntik. Terus sapa terus? Ayo bedhek-bedhekan aku ngerti kowe ya. Mbok tak rasa ngulih rasa bener diambu ae awake. Wong bocah kaya ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian. Petre kowe mambu apa? Mambu apa mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya anggrek niki. Dara? Dara? Apa? Ha. Mudiar kowe iki nduwer, Pak. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngono sadari sapa? Hah? Kowe sing ngandhaki sapa? Togok. Lho. Bapak budhane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pun.
ngawur banget. Pulun rada diundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning dampar kayangan. Lha terus mangke pulun Bathara Guru menawi marah. Iwang pulun manik kaya iki nek cedhak ana ing jagat, kae mergo wis kerepotan ora iso mikir, ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana lho ngomong Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pulun Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Kukulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awak ini. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal temomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono Bagong. Jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Ah, keliru. Weh, kawan sama Janaka, Janaka. Wah, kita wis halus, slip. Wis halus, wis keliru. Eh, saja kuatir, ayo, Janaka. Monggo, Kakang Trada, kula dherekaken. Kecilian ketara suarane. Rada gedhe, monggo, Kakang Trada, kula dherekaken. Ah, ngono kuwi rada wangon, ayo. Subang wang aruna katine trane nguga rapo ang sabdane kukila ring kanigara saketer kene dongane kung lirwuwu sing pene panca ing ora ta kaya lampahing risang Arjuna miwah nata ing Darawati tuwin satra ing nunggul pawenang nalika semanten ing Ciptarsa tetinjo sanggaring para panakawan ingkang boten nate sowan wonten negari Ngamarta. Sangkan sing langit kelap-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung Werkudara opo lah kok dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majani kabeh ora sowan Praja Ngamarta. Marata coba tak takoni Dimas. Yo opo Syadi tau paring pangandika ing natoni marang atine panakawan. Nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo panakawan, mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning panakawan. Mergo Werkudara ngrumangsani kahanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene mergo labuhane ning para panakawan. Bener Yayi? Yo. Si Adi dieling-eling apa tau tate?
paring mangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling ponokawan. Durung. Ning sing tak jubriyani mung adiku jlamprung. Mergo panjenengane utawa adiku jlamprung kuwi pendak dina sramung karo ponokawan. Mbok menawa ana tembunge sing ketrucut, ana tembunge sing ora disengaja. Nanti tadi tatuning atining Sembar lan sanane-anane. Mula takonono. Janaka kuwi Arjuna kula wonten maring adab. Apa si Adi gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Koko Prabu. Kados menawi dipun ngendikaken Kakang Maswarkudara, sak saged-saged kula mboten badhe tumindak. Ing mboten sak mestinipun kan para ponokawan. Jernyatanipun ponokawan menika Koko Prabu pirsa piyambak. Tansah anuntun dateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu atining para ponokawan Werkudara. Kulo ngaturaken bekti. Ya Kresna Luntomba. Guru hakeku aku aturke bekti. Ya Werkudara ndak tampa. Kulun kula ngaturaken bekti. Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti lawan panjenengan ulun tak tampa. Nang ora jeneng ora kaya jeneng kita Janaka kebangeten. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngongasake kaprawiran? Oko bakal niat ngias sarta ngilani marang Bathara Guru. Teka nalika semana kowe sowan ana ing kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacin asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngina marang para Jawata Janaka? Kulun estu mboten ngertos kentang kimpuling lelakon pojok mlereting kahanan teko paduka ndukani dhateng ingkang wayah pun Janaka. Lepat kula menapa mukulun kula aturi paring dawuh mangke kula ing badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka, kita munggah ana ing kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun. Malah nalika semana kita wani kalon panjenengan ulun sekecap padha sekecap tumiulun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayane ngopo guntur geni guntur angin ora tumomo marang jeneng kita malah cestri sula pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila ora tumomo ning badan kita tumuli kita ngoyak lawan panjenengan ulun ulun lumaku melayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak waningino marang kadewatan maringece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah candra dimuka aku sing adili Werkudara Werkudara sik to ya aja kesusu to sing jeneng wong tuwa ki tumindak mbok nganggo petung ora sak penake dhewe wah setan sin ngundi adi ya Janaka dumeh dadi lelanging jagat lancuring bawana dumeh dadi wong ngampuh nganti wani munggah ning kayangan kok sik to dipetung dhisik ora perlu dipetung sing paring dawuh guru kakekku tangeh guru bakal goro karo
ditai ondene usah pecahi ndase kok sikek to ora ngawur kaya ngene Werkudara. Lun sewu pukulun sampun ngantos menika mangke damel derdah antawisipun Werkudara kalian Janaka. Pukulun kula wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing kayuwangan menika leres. Iya. Nyoto blegeri Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten nate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidal saking negari Ngamarta kula menika sareng kaliyan ngadang kula pun panengah. Nanging nyatane ana ing kayiwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sakmenika ngateni mawon. Monggo dipun buktekaken. Pukulan ngaturi nganti ingkang wayah tetiga dateng kayiwangan. Ayo yen kita ora percaya karo panjenengan ulun Kresna. Klar pandhan moncar tinon lir kekonang surem soro tetan badang ing koko rabu klilanono kosek aja kesusu menungso ora tatanan keparat ngembarupo karo Janaka pengen tinjung akhirat nyawamu. Janaka lagi topo. Ya, aku tak omong kira lagi tofa. Mana begawan? Cipto plempem. Oh ya. Arjuna, juga ronggon kita topo Janaka. Wila dalah, topo barang nomor Werkudara. Wah, sapa kuwi? Cengengesan. Lah kowe apa ora arti yo? Ora. Sawangan nganggo permana jati kok kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mangkaten lampahanipun kuwi kados pundi pulun? Panjenengan kedahipun nglenggana dhateng lampahan ning sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jajakan tiang-tiang menika mestinipun pukulan mereka nggak ada kalepatan mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng paduka iwang pukulan Jatimurti. Pripun menapa tasih badhe niat nggak ada pangerti mboten sae. Pripun kula tanyuwun mriksa lagi iki mek muncul Janaka ya kocar kacir dina sapa-sapa pateni sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika dhateng minta ingkang sae. Supados patuladan dados patuladan para titah ing gumlar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok dibondo diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng, ah kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Kulun betulun rodo kulo meniko Janaka. Ya kosek, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tanggep Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuto. Nggih, ngestahaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki.
kusik to aja tok panah kontal tenan kae. Kusik Janaka kusik iki ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Ngaten? Namo malah kula saya wirang, kula menika saya getun. Teko Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindak elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan mergo ora iso weneng atine, ngaten. Sampeyan digo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mau mergo titah menika pancen lagi winawong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngaten? Nggih Kakang. Badhe ngerteso? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teka Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Ah, wong iki nek peteng ora iso nyawang. Lha trimesane iki. Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, guru kita arep mboya trimo. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya mergo saka panggresahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining candra dimuka. Wekasan ulun tumyup sangka ing ngundharandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma, Angling Darma. Edan nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Angling Darma dengkle atos kuwi ora. Nggih Bu, kulun-kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti mesti nitah dening purbaning Wang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gagi saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mesine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah, mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkang bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah, mboten pukulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang luput kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa. Nalindraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih Bu Kulun. Sepisan jiki ulun pangapura. Angka loro kita baleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangukuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih Bu Kulun nyuwun pangapunten dene kapindho. Kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabun di Ponirmala. Gangsal 15 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya tekor bakule ora. Wah wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih Bu Kulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadah wadono, kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah pulun, mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sak banjuri apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong, Pukulun. Kulo jejering Jawata, apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem ngapu nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabaran yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kelawan titah yen to pancen dewane luput. Inggih, kula ngestaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan.
Bukulun, merupakan buntun mancing, buntun angganipun ingin ngabdi malih. Wih cukup tekam semene. Aduh Bukulun, bakal hancur saya Bukulun. Buntun wonten kekuatan ingin ngayomi dateng kula Bukulun. Suram-suram tiwang koro gingin. Mudiar tak sate. Surah diayomi aru Bukulun bedoro menang, surah bakal duwe kadik dayan. Deplok arun doro Janaka. Bukulun ulah terparing daunan. Raden Janaka sampun ngantos mulasara kalan kula. Arjuna wonten paring ada. Aja pisan-pisan gendak sikara kelawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung sakderma nglakoni wonten ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catugoro ya Teja Mantri nistaken dawuh. Badhe kula estaken dawuh paduka Hyang Adipu Kulun. Pukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripat. Nyuwun tulung Bukulun Werkudara. Nggih. Aja nganti miloro karo Arjuna iki ya, Nggir. Yo. Wah, setan. Bukulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Jan ngerol tenan iki. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa Bagong-Bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Bukulun. Bukulun. Iya. Mangke mawon Bukulun. Menika tansih wonten soto Bukulun. Ulun boya doyan soto. Bukulun mlari ngertos napa bedanipun soto kali siti Bukulun. Agung aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan tenan kok iki. Iki sapa-sapa jagojek kok ya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok ndugalku arasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rodo, kenapa? Arjuna menika kinen mandhap saking pelenggan. Mudhun sekali go kali mudhun-mudhun iki gak duganmu. Lam-lam perjiwatan. Boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi andika. Sing arep dipermak iki apane? Ritih Bukulun. Bukulun Bedhara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Arjuna ulun tampa. Kula bakal ulun paringi pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Inggih Bukulun. Koko Pelabu. Koko Pelabu Ndelala Wati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangan panjenengan Koko Prabu. Iya Janaka, iya. Raden Janaka. Rasuk diwangsul. Bukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Bukulun Sanghyang pendek, pendek jengkolmu kuwi. Mun sang Hyang Wenang, Bukulun sang Hyang Wenang wis bablas kok dadak diceluk. Kula ketok iku ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Mas. Kang Mas Yodipati. Wo. Nggih ampun sengol ngenten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas. Kang Mas Yodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Pangestu tambah ono arep nampani pangestu ora. Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina, le Salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo Togok-Togok tenan tak cathut cangkeme tenan. Ayo sapa-sapa karo dicatur cangkeme. Marai aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi uni kowe Bagong. Dan iki kok suwe banget to mung ngarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok lek gawe jam tenanan iki.
kanthi angel disalini. Ayo kesalen, kesalen, kesalen ora kaya bocah sini. Halo. Ngandel ora. Nek mau tak panah rak kowe getun to. Setan. Ngapunten ya, Dara. Soleh ora dibaleni. Oh, malah guyu e. Oh, iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Ini ki gane sampeyan biyen dhisik lemu. Oh. Iki ben nonton tulisane SD kepek wono sae. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagongan. Tanpa nono plemertongo jiwa jambu dipo nirmono kinaryo syarat selono pambanguning desamu. Molas kilo lho? Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisa. Oh piye? Yeah. Ayo didom sak keluarga to, Mir. Eh iso iso. Kok njaluk ora, Reng? Njaluk ono. Isine prek. Sing kok isine ora. Matur sembah nuwun, Bu Kulon. Ah. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Eh, ora ora pamitan barang to. Wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndalan rak ngelikar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulun kula nyuwun pamit, Nyaya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit, Arjuna. Ulun nyuwun pangapura, mboten dados menapa. Aku njaluk pamit guru hakeku, Bratasena. Ulun nyuwun pangapura, Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten Kakang. Eh, iya iya wis ora apa-apa, lalekke, lalekke lakon sing wis rasane dadak iling-iling. Dewe ngene iki. Kok aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Ah iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaine kondur. Iso rame iki. Iku aku isih mbangun desa, mujudake desa ingkang gemah ripaloh jinawi. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielengke. Mergo menungso lumrah, kedunungan nino lali salah apes lan mati. Ampun kondur se, niki se jejer bareng. Isi wonten sing bakal nyarusiku kegayuane bakal. Nek sampean kondur se, rugi ora kecekel lakone mengke.